Back, wisi. Oh, malah kayak ontran-ontran. Tebang. Wah, api kae. Wah. Wah, isinya dok semut. Waduh, oke dah.
meter. Sing cilik kuwi. Cilik apa ya anak iki? 3 meter. Yo, wis karep nek ngono. Kone tak golekne ya nek. Bandir apa-apa. Yo. Telung meter sisan. Iki lek mbodat 3 meter sisan. Ha iki tugel lho. Wedan Bang Gendon ngetokne ati cah. Iya, terus Bang. Wae kowe iki medani gogon lho lah wis. Woi. Kosong. Ini sikil apa Mas sing ngarepi? Figur kaos kak. Oh, bocah iki. Lah nek tali nek tas seret. Anu poke arep digondol gendon. Adipitke. Dadi glundungne iki. Kok nang ukuran nek etane. Etan cah. Yo. Pakon gepok kowe kon mburi. Gue truk ya. Itu aja di lumahne. Lah degleng iki degleng. Alon. Sing ASEAN. Iki. Sinduli.